supaya ning papan kene kudu seneng-seneng. Ana wanita deret. Aku tak tepungan karo kowe. Kowe sapa? Apa sambunge ana ing Keraton Ngurawan? Oh, kowe adine Retno Kuning. Tiwas kebenaran ngono. Yo. Sang Prabu dawuh karo Retno Kuning, aku karo kowe cocok ora? Ora cocok. Ora cocok piye? Nek arep golek wanita liya mending tak goleki. Ora. Tak golek. Wis, wah aku sing mempur kaya ngene seneng lah wis pokoke. Yo. Aku bernyawang kayak dadi bolak-balik ati gue. Aku bagei. Wah, kowe mulai kok njaluk bagian Semene gedine ora entek. Aku tak dhisik. Nek penake nek wis gendiyang aku kok ya. Jane aku ora gandrung ki mon. Aku tak bolak-balik. Atiku dadi bolak-balik. Yo, manut yo. Kowe ora njaluk beban apa? Ana ing kratonku dak sategal ki akeh. Bondo dono. Manut iki kepenak. Penak yakin. Jare sapa? Aku penak ya kowe kepenak kok. Yen ning tawang ana lintang ya manut cahayu kowe meleh gelarno sarung apa lemekan godhong wis marang meko ing wis urung. kowe njaluk Pak. Heeh. Ya wis totokno jal. Jal. Aku iki to. Ayo. Ora ngono. Yene. Janji janji aku
Di, angger tekan pojok mengko rak rasa mlayu. Tak sikepin. Wis Banteng kok. iya. Siap nang kene. Wong siji kok yo direbutan. Cakepan wis iki. Payah iki kan. Nah, iki bagianmu. Luwih gedhi maneh. Alah ora sudi ngageni wong. Ora kuat nek iki. Alah wis kadaluwarsa. Matri desa nggih. Kelas niku lho wong wedok kadon niku lho. Kelas piye? Kali kula mawon. Was. Marem ae kula. Iki yakin gumeh. Sok-sok karek malah mumet. Wis kedaluarsa. Ah, ngagadani. Kopi. Ku mrunggang srane Azu. Mi, ora lara. Enak nang kowe rekoso nang. Oh digawe kepenak kok angel temen. Ayo. Melayu tekan. Awasan papan kene. Dawuh katimbalan Kanjeng Prabu dipegat mawon kanthi sugeng Basuki Lampakula tansah manggih-harjo konjuk dhateng pangandika sinuwun ing Tinggol rupamu kaya Jenggala seneng aku ingsun tampa injih mung jane wis tak ujuk kesempatan ingsun tumrap marang sira. Injih Kanjeng, aku le nyauri ra. Kapundhik mustaka mugi ndadosaken jimat Kanjeng. Yer panji pamungkas. Padha becik sira ngadhep padha ngersane ro. Ya,
ingsun tampa ora liwat mung pamecut. Padha becik nggonira ngadhep ngersani Rama. Iya tak tampa. Puja astunine Rama tanpa nono. Ndak keparengake lenggah. Rama ngaturi Yayi Patih Kudanawarsa amarga ana bab kang bakal Rama rembug ya. Kudanawarsa. Injih, dawuh katimbalan Sang Prabu. Nah, mirunggan iki pancen sira ndak keparengake ngadhep. Amarga arep ndak jak nerusake rembug rikala semono. Lho nun injih. Lajeng bab kawigaten menapa Sang Prabu? Lho. Wis cetha menawa toh kawetar negara Jenggala yen toh ingsun bakal mantu. Nah, rikala semono ingsun wis dawuh marang sira. Gone ngaturi para Narapraja supaya besok padha ngiring penganten calon dauhe yoga kusi Carangwaspa lan Retna Kuning ing Ngurawa. Injih. Nah, kira-kira apa wis diaturi prisa kabeh antarane sesepuh Sentana Narapraja Sambung dateng dawuhipun manten keng putrapun Carangwaspa sakmangke kula ginderek bingah lan nderek mahargya. Mugi-mugi saged langgeng lan saged menapa nggih wontenipun temanten menika saged kathah para tamu agung ingkang sami rawuh Kanjeng. Nah, iki dibaleni. Injih. Yen durung wijang dawuh timbalanku marang sira. Senajan toh durung ngerti titiwancine dina lan warsa. Sira ndak dawuhi ngaturi prisa marang sesepuh-sesepuh. Oh, injih. Lan kabeh putraku bocah kang wicaksana. Brajana kula Kanjeng Rama. Sira budal sangka negara ing Jenggala. Sun utus lumarap ana ing Ngurawan. Saengga titiwanci iki sak kadang wis padha mantuk. Kanthi Basuki nggih. Widodo lampah kula, bekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Iya. Tak tampa puja astutine Rama tanpa. Sanget anggen kula mundi mugi-mugi ndadosaken daya kekiyatan saklaminipun kula suwita wonten ngarsanipun Kanjeng Rama. Iya. Prayogakake lenggah Brajana. Ngestakaken dawuh. Panji Carangwaspa. Nggih, paring pandika Kanjeng Rama. Sira kok ya nderek mantuk ana ing Jenggala. Kanthi Basuki. Nggih, berkah pangestunipun dalem. Suwan kula kalih sing rubeda. Pangabekti kula punjuk Kanjeng Rama. Oh iya tak tampa. Kula lek puja pangestune Rama tanpa ngono. Nggih, kula tampi mungkin dadosaken jedimat Rama. Yo. Prayogakake lenggah. Nggih, sendika Rama. Patih Kudanawarsa. Injih katimbalan.
Nah, ndak kira titiwanci iki ingsun wis bisa ngerti dina utawa warsa sing ditentokake marang kadang ingsun Lembu Amisena ing Murawan. Injih, lajeng kepareng Sang Prabu kados pundi? Nah, rene ingsun wis darbe panjangka sadurunge dawuhe penganten ya juga ku Carang Waspa Retna Kuning. Injih mekaten. Dwi warsa sadurunge dawuh resmi ingsun bakal nganakake asra-asran keselamatan ana ing Murawan. Oh ngaten. Sumela atur kan Sang Prabu. Kepiye? Menawi saking pamanggih kula awit panjenengan menika satunggaling narendra ingkang gong binathara ber budi bawa leksana. Iya. Saenipun menika dipun wontenaken rewa-rewa Kanjeng. Ya nek kuwi gampang. Panjenengan rak pirsa to Kanjeng Prabu. Bilih wonten ing jenggala menika rak kathah para wiranom munggahing tamtama ingkang sami gegladen lan ngudi kabudayan Kanjeng. Mila monggo menapa kula pribadi ingkang badhe ngaturi para paraga ingkang sampun gambeng-gambeng ngudi dhateng kabudayan menapa panjenengan sinuwun? Bagus. Bagus pinemumu. Kuwi prayoga. Ning sangka kersaning Jun besok yen toh ngunduh mantu wae yen bakal nganakake sesukan budaya apa wae didhawuhi padha sesukan. Mekaten Kanjeng. Nah, iki nerusake anggone bakal ngerancang ana ing Murawan. Nah, kejaba ngenengake slametan saos ana ing Murawan. Kuwi kudu nyagakake prabeya kang kanggo nyunggata pengiring saka ing jenggala mengkuning Murawan aja nganti gawe lingseme keraton Jenggala. Injih mekaten Kanjeng. Lah udakara pirang puluh ewu pengiring sing kira-kira arep diajak ana ing Murawan. Sedaya sampun Sira kudu sing wicaksana. Injih. Gunggung yen mengko dijumbuhake karo prabiya sing arep disediakake kanggo ngiring bangsat kaya dene nganti kelimput-limput yayi. mekaten kemawon Kanjeng. Sedaya Prabowo sampun cumawis menapa ingkang dipun kersakaken Kanjeng Prabu. Nah, Kula sumadya setata gati badhe nyukupi menapa ingkang dados dawuh panjenengan Kanjeng Prabu. iya. Iki mung pepetan-pepetan sing kudu dianakake kanggo ndunungake Mas Picis Rajabrana sing bakal dicaosake bebungah calon pinanganten. Njur pepetan kang kanggo ndunungake seragaming penganten lan liya-liyane mengko sira sing kewajiban gunggung. Sampun kuatos kula ingkang badhe sagah menapa ingkang dipun dawuhaken kula sumeta Nah, gati. rikala semono ingsun nglamar Dimas Lembu Asmisena iku mau ora ngersakake pamundhutan apa-apa. Nah, ning sing dipundhut mung kemudu-kudu ya gak Panji Carang Waspa kudu tetepungan karo putrane. Oh nggih ngaten. Nah kabeh wis tak udanani. Kabeh wis padha rancak nggone nindakake anggone nyendikani marang kersane Yayi.
Lembu Angsena. Nggih. Namung kula gadah weling kalian Ger Carawaspa injih. Piye? Ger Carawaspa. Nggih, paring pandika, Paman. Mung wae ya. Aja nganti nulat marang tumindake Nar Panji Nukertopati. Kuwi ora becik, ora pas mungging kahanan. Nggih. Senadyan toh dikaya ngapa sipating menungsa kuwi aja gampang percaya. Soale apa? Merga kabeh budidayane menungsa kuwi mau gumantung marang kejujuran, Ger. Nggih. Dieling-eling ya, Ger ya. Daya aturipun kula estaken. Ya wis aku percaya karo kawis